Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadratina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi azwajihi wa dzurriyyatihi. Ala hadrat jami'il muslimin wal muslimat wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masyayikhina. Sallallahu alaihi wa sallam. وصل إلى صاحب الكتاب رسالة المعاونة والمظهر والمؤزر الحبيب عبد الله بن الوزير محمد الحافظ الحضرمي الشافعي نفعنا بمدين في دار آمين آمين يا رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Faslun ay hadza tegese utawi iki iku faslun ana fasal suci. Wa alaika lan netepano sapa sira bisabri kelawan sabar. Wa alaika lan netepano sapa sira bisabri kelawan sabar fa innahu mongko sak temene sabar iku malakul amri pokoke perkara. Iku malakul amri pokoke perkara wala budar lan wajib laka kedue sira minhu saking sabar. Madum ta ing dalem selagine ana sapa sira ana iku fi hadhihi dari ing dalem iki-ikilah donya. Fi hadhihi dari iku ing dalem iki-ikilah donya. Wa huwa ta sabar iku minal akhlaqi setengah saking akhlak al karimati kang mulya. Wal fadhaili lan pira-pira keutamaan al azimati kang agung. Qala wasdawu sapa Allah Gusti Allah taala halimur sapa Allah ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bisabri wassalah ing dawuh ya ayyuhalladzina amanu sta'inu bisabri wassalah. Ya ayyuhalladzina he wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina ista'inu padha njaluka tulung sapa sira kabeh bisabri kelawan sabar wassalati lan salat. Innallaha sak temene Gusti Allah iku ma'as sabirina tetep sartane pira-pira wong kang padha sabar. Wa qala lan dawuh sapa Gusti Allah taala halimur sapa Allah. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Wa ja'alna lan wis dadekake sapa ingsun hum ing alladzina minhum wa ja'alna lan wis dadekake sapa ingsun minhum saking alladzina dadekake a'immatan ing pira-pira imam yahduna kang padha nuduhake sapa a'immah sapa alladzina bi amrina sapa a'immah dan yahduna kang padha nuduhake sapa a'immah bi amrina kelawan perkara kita lama sabaru semangsane sabar sapa alladzina. Wa qala dawuh sapa Gusti Allah taala halimur sapa Allah. Innama yuwaffas sabiruna, innama yuwaffa angin pasti nuhoni. Innama yuwaffa angin pasti nuhoni sapa as-sabiruna pira-pira wong kang sabar ajruhum ing ganjarane as-sabirun. Biwiri hisabin kelawan tanpa hisab. Jadi itu keistimewaan orang sabar ya. Sabar itu wajib kita lakukan selama kita masih hidup. Ya, wajib kita lakukan. Karena apa? Karena untuk minta pertolongan kepada Allah itu juga harus dengan sabar. Dan orang-orang yang diberikan pemimpin yang baik, yang bisa menunjukkan mereka itu juga ketika mereka itu bersabar itu. Jadi kalau misalkan kita sedang dipimpin merasa dipimpin oleh orang-orang yang kurang adil atau apa ya kita sabar. Nanti dengan kesabaran kita itu maka nanti akan terciptalah pemimpin yang benar-benar bisa yahduna, bisa menunjukkan kepada kita itu. Dan pahalanya orang sabar itu akan diberikan tanpa dihisab. Wa qala lan dawuh sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh as-sabru junudil mukmini ing dawuh as-sabru amiru junudil mukmini. As-sabru tawi sabar iku amiru junudil mukmini. Iku amiru junudil mukmini pemimpinnya utawa ratune pira-pira bala tentarane wong mukmin. As-sabru tawi sabar iku amiru junudil mukmini ratune pira-pira tentarane wong mukmin. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam fi sabri alama takrahu khairun katsirun. Isabri ing dalam kesabaran alama ing atase perkara takrohu kang gedeng sapa sira iku khairun fisabri iku tetep ing dalam sabar alama ing atase perkara takrohu kang gedeng sapa sira khairun utawi ana kebagusan kasirun kang akeh. Wa qala lan dawuh sapa an-nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam libni Abbas maring Ibni Abbas
Dawe wa'lam annan nasra, wa'lam lan ngerti sapa sira, annan nasra sak temene pitulungan iku ma'as sabri sartane kesabaran. Annal faraja lan sak temene kebahagiaan iku ma'al karbi sartane karupekan. Wa annal yusra lan sak temene perkara gampang iku ma'al usri sartane perkara kang angel. Wa'lam lan ngerti sapa sira, ngerti anna sa'adata sak temene kabejan utawa kebahagiaan iku mauqufatun kandhek. Iku mauqufatun kandheng ala husulil kurbi ing atase hasile parek minallahi saking Gusti Allah. Wa husulihi lan utawi hasile korbun iku mauqufun kandheng ala ittiba'il haqqi ing atase anut marang perkara kang hak. Wajdina bil batili lan ngeduwi perkara kang batil abadan ing dalem saklawase. Wa nafsu lan utawi nafsu iku majbulatun den watekake. Iku majbulatun den watekake bi asli fatratiha kelawan asal kedadeane nafsu. Ala karo hatil haqi ing atase gedinge perkara kang hak wal maili lan condong ilal batili maring perkara kang batil. Fala yazalu mongko ora lebar-lebar sapa man wong hamuhu kang utawi sejo gatine man. Fala yazalu mongko ora lebar-lebar sapa man wong hamuhu kang utawi sejo gatine man iku tahsilus sa'adati ngasilake kabejan fi hajatin ing dalam sijine hajat ila sabri maring sabar tarotan ing dalam siji ambalan bihamlin nafsi kelawan gowo nafsu ala ittiba'il haqi ing atase anut marang perkara kang hak. Wa ukhra lan kang weneh bihamdiha kelawan gowo nafsu. Wa ukhra lan kang weneh bihamdiha kelawan gowo nafsu alat istina bil batili ing atase ngeduwi perkara kang batil. Itu ya. Jadi kunci kebahagiaan itu ada pada kedekatan kita dengan Allah. Nah, cara kita dekat dengan Allah itu adalah dengan cara ittiba'ul haqqi wajtinabul batili. Melakukan perkara-perkara yang hak, mengikuti perkara-perkara yang benar dan juga menjauhi perkara yang batil. Nah, nafsu itu senantiasa mengajak kita atau menarik kita untuk membenci yang hak dan cenderung kepada yang batil. Maka ketika orang itu kok pengen mendapatkan kebahagiaan, ya ingin terpenuhi kebutuhannya, dia itu harus bisa bersabar. Bersabar untuk apa? Bersabar untuk mengekang nafsu supaya tetap mengikuti perkara yang hak dan juga mengekangnya supaya mau melakukan atau menjauhi hal-hal yang sifatnya batil. Jadi musuh kita itu sebenarnya adalah nafsu. Sabar paling besar itu adalah melawan nafsu. Makanya disyariatkan puasa itu salah satunya adalah supaya kita bisa mengekang hawa nafsu kita. Puasa itu kalau kalian ngaji fikih itu kan lughatan itu kan al-imsak itu. Asyamu lughatan al-imsak. Jadi puasa itu secara bahasa sebenarnya adalah mengekang hawa nafsu kita supaya tidak melakukan hal-hal yang membatalkan puasa. Itu sebenarnya latihan kita saja, latihan untuk bisa mengendalikan hawa nafsu kita. Maka kalau kalian ingin bisa mengendalikan hawa nafsu, ya harus rajin-rajin berpuasa. Wasobru lan utawi sabar. Wasobru lan utawi sabar iku ala arbati aksamen ing atase papat pira-pira bagian. Iku ala arbati aksamen ing atase papat pira-pira bagian. Awaluha utawi kawitane arba'ah. Awaluha utawi kawitane arba'ah iku asobru sabar ala taati ing atase ketaatan. Wayah sulan bisa hasil apa sabar batinan ing dalam batine bil ikhlasi kelawan ikhlas. Bil ikhlasi kelawan sifat ikhlas wa huduril qalbi lan hadire ati fiha ing dalam ketaatan. Wa huduril qalbi lan hadire ati fiha ing dalam ta'ah. Wa dhahirun lan ing dalam dhahire biluzumiha kelawan netepi ketaatan. Wa dawami lan nglanggengake alaiha ing atase ketaatan. Wa dukhuli lan mlebu fiha ing dalam ketaatan binasyatin kelawan terengginas utawa rajin. Wal isyani lan nekani biha kelawan taat alal wajhi ing atase arah al masyru'i kang den syariatake. Jadi sabar itu ada 4. Yang pertama adalah sabar untuk melakukan ketaatan. Nah, ini
bisa atau indikator kita itu sabar ketaatan itu secara batin atau hati kita itu harus senantiasa ikhlas dan juga senantiasa menghadirkan ketaatan-ketaatan di dalam hati kita. Jangan pernah kita memikirkan sesuatu yang sifatnya itu maksiat. Nah, ini sabar itu. Nah, kemudian zahirnya atau yang nampak gitu ya. Indikator yang nampak dari kesabaran terhadap ketaatan ini adalah biluzumiha wa dawami 'alaiha wa dukhuli fiha. Dengan senantiasa melakukan ketaatan-ketaatan dan menjalankan ketaatan sesuai dengan syariat Allah itu. Ya. Jadi itulah yang disebut dengan sabar terhadap ketaatan itu adalah dengan cara kita menjalankan dan terus-menerus melakukan ketaatan-ketaatan kepada Allah itu. Wa yab'atsulan bisa tukul, wa yab'atsulan bisa tukul ala hadza sabri ing atase iki kesabaran apa zikruma ngilingi perkara, ada kang wis janji sapa Allah Gusti Allah ala fi'li taati ing atase ada kang wis janji sapa Allah ing ma ada kang wis janji ing ma sapa Allah Gusti wa ada kang wis janji ing ma sapa Allah Gusti Allah ala fi'li taati ing atase nglakoni ketaatan minas thawabi bayane saking ganjaran ajilan ing dalem donya wa ajilan ing dalem akhirat. Paman lan utahe sapa wonge iku lazima nglagengake sapa man as-sabru ing sabar ala hadzal wajhi ing atse iki ikira Allah ala hadzal wajhi ing atse iki ikilah arah wasala mongko tumeka sapa man ila maqamil qurbi maring makome parek gunaka ing dalem kono-kono panggonan ya jidu nemu sapa man fit taati ing dalam ketaatan nemu minal halawati saking manis wal ladzatilan enak wal unsilan aring nemu ma ing perkara layu sofu kang ora bisa den sifati apa ma kaya bagilan prayoga liman kedue wong hasola kang hasil sapa man hasil lahu kedue man apa hadzal amru ikilah perintah apa sing prayoga alayaskuna arep yen ora manggon ilahi maring man sapa dunallahi sakliyane Gusti Allah. Jadi sabar terhadap ketaatan itu bisa kita bangkitkan dengan cara kita senantiasa mengingat janji-janjinya Allah bagi orang yang melakukan ketaatan, yaitu mendapatkan pahala baik di dunia maupun di akhirat itu. Orang yang bisa melakukan ini, maka dia sudah mencapai pada makom kedekatan dengan Allah itu. Dan lama-kelamaan dia akan menemukan manisnya atau enaknya atau kenikmatan dari ketaatan yang tidak bisa digambarkan. Dan orang yang berhasil mencapai titik ini, maka di dalam dirinya itu tidak ada apapun kecuali hanya ada Allah itu. Wasaniyalan utawi nomor lorone arba'ah iku as-sabru sabar alal ma'asi ing atase kemaksiatan. Wa yasulan bisa hasil apa sabar dohiran ing dalem dohire bijtina biya kelawan ngeduwi ma'asi. Wal bu'dilan ngaduwi an madzanniha saking nggon penyanane ma'asi. Wa batinan ing dalem batine bitar kita hadusin nafsi kelawan ninggal omong-omongane nafsu biha kelawan ma'asi wa mailihalan condonge nafsu ilaiha maring ma'asi. Li anna awwalad dzambi krana sak temene kawitane dosa iku hadratun krentek. Iku khotratun. Li anna awwalad dzambi krana sak temene kawitane dosa iku khotratun krentek. Wa amma tadzakkurud dunubi lan anapun utawi ngilingi pira-pira dosa as-salifati kang wis kelewat. Fa ing kana
Fa ing kana lamun ana apa kelakuan ana iku yahsulu bisa hasil bi kelawan tadakur apa khaufun wedi. Fa ing kana lamun ana apa kelakuan iku yahsulu bisa hasil bi kelawan tadakur apa khaufun wedi au nadmun utawa getun fahasanun mongko bagus. Fahasanun mongko bagus apa tadakur. Wa ila lamun ora yahsulu wa ila lamun ora yahsulu fatarkuhu monggo utawi ninggal tadzakur iku ahsanul luweh bagus. Jadi maksudnya ketika mengingat dosa-dosa yang lalu itu menjadikan kita itu takut untuk mengulanginya lagi atau menyesal, itu adalah hal yang baik itu. Tapi kalau dengan mengingatnya kok kita tidak berhasil untuk menyesali itu, justru malah semakin membuat kita sedih itu, maka tidak usah kita ingatnya dosa yang telah lalu itu. Tidak mengingatnya itu lebih bagus. Mengingat dosa itu bagus kalau itu bisa membuat kita menjadi orang yang lebih baik. Tapi kalau mengingat dosa justru akan membuat kita menyesal terus terputus dari rahmatnya Allah, maka lebih baik tidak usah diingat-ingat. Wa ya ma'sulan bisa tukul ala hadza sabri ingat saiki la sabar. Apa tadzakkuruma ngiling-ngilingi perkara au ada kang wis ngancam sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan ma alal ma'asi ing atase pira-pira wong kang maksiat minal iqabi saking dosa ajilan ing dalem donya wa ajilan ing dalem akhirat. Wa man utahe wadoba nglanggengake sapa man ala sabri ing atase sabar. Wa man utahe wadoba biasaake utawa nglanggengake sapa man ala sabri ing atase sabar ala hadzal wajhi ing atase iki wajah akrama mongko bakal mulyaake hu ing ma sapa Allah Gusti Allah bijudil anfata kelawan wujude bebas, kelawan loman kang bebas biwujudil gimana sih? Biwujudil anfata kelawan wujude bebas minal ma'asi sanging pira-pira maksiat kuliah ya sekabiane maksiat. Ya, kalau kita terbiasa sabar untuk meninggalkan kemaksiatan, maka kita itu akan dimuliakan oleh Allah dengan apa? Dengan kita terbebas dari kemaksiatan. Hatta yasiro sehingga dadi apa sing dadi dukhulun nari mlebu neraka iku ahwanu luweh enteng. Iku ahwanu luweh enteng alaihi ing atase man min irtikabi adnaha tinimbang saking nglakoni luweh andap-andape maksiat ini. Jadi bahkan neraka bagi dia itu tidak apa-apa masuk neraka itu daripada dia harus melakukan kemaksiatan yang terkecil pun. Artinya dia itu lebih berat untuk melakukan yang terkecil daripada masuk neraka. Berarti dia itu memang benar-benar terhindar dari kemaksiatan. Kalau kita terbiasa untuk meninggalkan kemaksiatan, sabar terhadap kemaksiatan itu, maka Allah akan menjadikan kita itu orang yang benar-benar terbebas dari segala macam bentuk kemaksiatan. Wasalisuha lan utawi nomor 3 arba'a iku asobru sabar alal makarihi ing atase pira-pira perkara kang den gedhingi wa hiya utawi makarih iku nauani ana rong werna. Al awalu utawi kang pertama iku ma perkara yahsulu kang hasil apa ma minallahi saking Gusti Allah bila wasitatin kelawan tanpa lantaran. Kal amrodi kaya pira-pira lara wal faqati lan pira-pira panca baya. Wal dihabil amwali lan lungane utawa ilange pira-pira bondo wa mautil aizzati lan matine wong kang mulia minal aqribi saking pira-pira sedulur wal ashabilan pira-pira kanca. Jadi yang ketiga ini adalah sabar terhadap hal-hal yang kita tidak sukai, hal-hal yang membuat kita itu tidak suka. Nah, hal yang tidak suka itu ada dua macam. Yang pertama adalah hal yang datang dari Allah secara langsung, seperti sakit. Nggak ada kan orang sakit itu senang, nggak ada ya. Sakit, terus kemudian cobaan gitu ya. Terus kemudian kehilangan harta, kehilangan orang-orang yang dicintai.
Itu adalah hal yang datang langsung dari Allah dan itu semuanya adalah tidak disukai oleh manusia itu. Maka kita terhadap hal semacam itu harus sabar. Ketika sakit ya harus sabar. Ketika mendapat ujian ya harus sabar. Ketika kehilangan sesuatu dari kita, entah itu berupa harta atau orang-orang di sekitar kita, teman kita, saudara kita, atau bahkan keluarga kita, itu ya kita juga harus bersabar. Wayasululan bisa hasil. Wayasululan bisa hasil. Apa sabar batinan ing dalam batine, waya surlan bisa hasil apa sabar batinan ing dalam batine, bitarkil jaz'i kelawan ninggal gersulo, bitarkil jaz'i kelawan ninggal gersulo, wa huwa utawi jaz'un iku atabarrumu bosen, iku atabarrumu bosen, watadud jurulan gersulo, watadud jurulan gersulo, gersulo tahu ya, grudel apa ya bahasanya itu ya. Ya menggerutu gitulah, menggerutu. Wong loro terus ya ora penak lah. Itu tidak boleh, itu berarti kita tidak sabar terhadap apa yang diberikan oleh Allah. Wa dhahiran lan ing dalam dhahire. Wa dhahiran lan ing dalam dhahire bitar syakwa kelawan ninggal wadul. Bitar syakwa kelawan ninggal wadul. Wadul itu ya mengadu ilal khalqi maring makhluke Gusti Allah. Wala yunakidu lan ora bandingi, wala yunakidulan orang bandingi hu ing sabar apa wasful illati nyifati penyakit, apa wasful illati nyifati penyakit litobibi maring dokter. Wa faidonul aini lan lubere mripat indal musibati ing dalem nalika kena musibah. Jadi meskipun secara dohir itu sabar terhadap sesuatu yang tidak disukai itu adalah dengan cara tidak mengadukan apa yang kita alami terhadap makhluk lain. Tapi ini tidak kemudian berarti ketika sakit tidak usah mengadu kepada dokter karena nanti berarti kita tidak sabar, itu tidak. Atau ketika mendapatkan musibah kita tuh nggak usah nangis, nggak usah meneteskan air mata, kita harus sabar, itu tidak. Ya itu manusiawi dan kita bahkan diperintahkan gitu ya, ketika sakit harus mendatangi dokter, dan ketika kena musibah kita boleh menangis itu. Bukan berarti sabar itu terus kemudian tidak boleh menangis, sabar itu terus tidak boleh mengadukan penyakit kita kepada dokter, itu salah itu. Bukan seperti itu. Naam yo yunakidu melawani hu ing sober. Yunakidu melawani hu ing sober apa latmul hududi napui piro-piro pipi, wasyakul juyubi lan nyowei piro-piro gulon klambi, wasyakul juyubi lan nyowei piro-piro gulon klambi, wan niyahatu lan sambat-sambat wanah wudalikalan sepadane mengkono-mengkono latmul hudud. Nah, yang penting reaksinya itu tidak berlebihan ya. Kalau misalkan sedih atau misalkan sedang ada musibah itu ya jangan sampai, kalau di sini digambarkan itu kita itu sampai memukuli diri kita sendiri atau menyobek-nyobek pakaian kita sendiri atau kita berbicara tidak jelas kayak gitu ya. Niyaha itu wadul itu ya berarti ya bahasa orang wetan sana itu, bahasa orang timur sana itu meraco ngomong tidak jelas, ngomong sendiri dengan tidak jelas, menyalahkan semua orang, merasa paling merasa orang yang paling berat ujiannya dan lain sebagainya. Nah, ini tidak boleh, itu artinya kita tidak sabar. Wa yab'atsulan bizatu qul ala hadza sabri ngatsi ikhlas sabar apa al ilmu pengetahuan bi anal jaz'a kelawan sak temene Rasulullah iku mu'lamun Allah, iku mu'lamun Allah utawa nglarakake, yaiku mu'lamun kang nglarakake fi nafsihi ing dalam awak dhewe ne man, wa huwa jaz'un ma'adzalika sartane mengkono-mengkono mu'lam iku mufawwitun bisa ngepotake, li sawabi maring ganjaran. Wa mujibun lan bisa majibake lil iqabi maring siksa.
Wa anna syakolan sak temene wadul ilaman maring wong. Wa anna syakolan sak temene wadul ilaman maring wong. La yastati kang ora mampu sapa man. Ayan fa ngarep yen toh awek manfaat sapa man nafsu awek dhewe man. Wala ayak sifalan ora arep yen toh wala ayak sifat lan ora arep yen toh buka wala ayak sifat lan ora arep yen toh ngilangi nganha saking nafsu wala ayak sifat lan ora bisa arep yen toh ngilangi sapa man anha saking nafsu doron ing bahaya minal hamaqati saking bodoh minal hamaqati saking sifat bodoh. Jadi kalau kita tuh biasa bersabar, maka kita akan tahu gitu ya, sabar terhadap hal yang kita tidak sukai itu. Di dalam hati kita itu akan mengetahui bahwasanya orang yang meratapi nasibnya secara berlebihan itu hanya menyakiti hati kita dan bahkan itu akan menghilangkan pahala kita dan ya lebih buruknya lagi akan menyebabkan kita itu disiksa. Terus kemudian kita juga akan tahu bahwasanya mencurhatkan atau minta tolong ya wadul-wadul dengan orang yang bahkan dia sendiri tidak mampu memberikan manfaat terhadap dirinya dan tidak mampu menghindari bahaya dari dirinya karena kebodohannya itu tidak penting. Jadi kalau misalkan mau wadul, mau mengadukan apa yang sedang terjadi, adukan saja kepada Allah. Tidak perlu kita umbar kepada makhluknya. Karena mereka sama seperti kita, tidak mampu untuk mengatasi permasalahan kita. Paling mentok nanti ngomong ya sing sabar, kayak gitu aja. Tidak ada solusi itu. Wahdiyi utawi iki-iki wahdiyi lan utawi iki-iki mana lari ini? Layastati wadilan utawi iki layastati ku sifatu kulli makhlukin sifate saben-saben makhluk. Wadi utawi iki layastati ku sifatu kulli makhlukin sifate saben-saben makhluk. Wa ma'adzalika lan sartane mengkono-mengkono layastati fasyak wa mongko utawi wadul iku dalatun nuduhake ala adamil iktifai ing atase ora anane ngalap cukup bilahi kelawan Gusti Allah. Alladzi yudzat biadi kang iku tetep ing dalem kekuasaane alladzi malakuti kulli syai'in utawi kratone saben-saben suwiji-wiji. Wadzikru malan utawi nutur perkara fi sabri ing dalem kesabaran alal masaibi ing sepira-pira musibah. Wadzikru malan utawi ngilingi utawa nutur perkara fi sabri kang tetep ing dalem sabar alal masaibi ing atase pira-pira musibah wal ahati lan pira-pira panca baya wal fatilan tegese panca baya. Iku minat tawabi setengah saking ganjaran. Iku menatawabi setengah saking ganjaran. Wa anna Allah sak temene Gusti Allah taala halim sapa Allah iku alamu luweh ngerti sapa Gusti Allah bima kelawan barang yasluhu kang patut apa ma lahu kedue wong min nafsihi saking awak dhewene wong. Lahu kedue wong min nafsihi saking awak dhewene wong. Pakot kalalan teman-teman wis dawuh sapa Allah Gusti Allah. Waqat ngulalan teman-teman wis dawuh sapa Allah Gusti Allah taala halim sapa Allah walana pluwanakum ing dawuh walana pluwanakum walana pluwanna lan yakti bakal nyoba temen ingsun walana pluwana lan bakti yakti bakal nyoba temen sapa ingsun kum ing sira kabeh bisain kelawan suwiji-wiji minal khaufi bene saking wedi wal ju'ilan luwe wa naqsin lan kurang minal amwali saking pira-pira bondo wal anfusi lan pira-pira jiwa wastamaratilan piro-piro buah-buahan. Wastamaratilan piro-piro buah-buahan. Ila qaulihi maring dawuh Gusti Allah taala hal mulya Allah wa ulaika lan utahe mengkono-mengkono alladzina hum ya alladzina wa ulaika lan utahe mengkono-mengkono wong akeh gitu hum utawi ulaik iku almuhtaduna piro-piro wong kang den tuduhake kabeh. Ya, jadi Allah itu senantiasa akan menguji orang-orang dengan rasa takut, dengan rasa lapar, kekurangan harta, kekurangan jiwa. Kekurangan jiwa itu artinya ya orang-orang di sekitar kita itu terkadang diambil, terus kekurangan buah-buahan, ya. Mereka-mereka itulah orang-orang yang mendapatkan petunjuk. Waman lan utawi sapa iku lazima nglanggengake sapa man as-sabra ing sabar. Waman utawi sapa iku lazima nglanggengake sapa man as-sabra ing sabar, sabar ala hadzal waji ing atase iki lara.
Azzaqa mongko bakal nyicipake hu ing man sapa Allah Gusti Allah nyicipake halawatat taslimi ing manise pasrah waro wahalan bakal ngenakake sapa Allah hu ing man biru ridho kelawan ruhe ridho wasatilan bakal teko insyaallah mun kersa sapa Allah Gusti Allah taala halimur Allah apa bakal teko zikru ridho pinuturan apa tinutur ridho apa zikru ridho nutur ridho fima ing dalem barang ba'du kang tetep ing dalem sause ikilah makalah ba'du kang tetep ing dalem sause ikilah makalah. Nah ini kalau orang terbiasa sabar menghadapi hal-hal yang tidak disukai gitu ya, yang datang dari Allah, maka Allah akan membuat orang tersebut itu merasakan nikmatnya kepasrahan dan akan memberikan rasa bagaimana enaknya kita itu ridho terhadap apapun yang diberikan oleh Allah. Warna ulan utawi warna al asani kang nomor loro minal makarihi saking pira-pira perkara kang den sengiti warna ulan utawi warna asani kang nomor loro minal makarihi saking pira-pira perkara kang den sengiti iku ma perkara yakunu kang ana apa ma ana iku min kibalil khalqi saking arah-arahe makhluk minal adza bayan saking piloro fi nafsi ing dalem awak dhewe fi nafsi ing dalem awak dhewe minal adza bayan saking piloro fi nafsi ing dalem awak dhewe wal ardi wal ardilan prawiro wal ardilan prawiro wal malilan bondo wayah sululan bisa hasil apa kamalu sabri sempurnane sabar ala dalika atase mengkono-mengkono makarih berhasil bikafin nafsi kelawan nyegah nafsu bikafil nafsi kelawan nyegah nafsu an buhdil mu'di saking bendu marang wong kang larakake an buhdil mu'di saking bendu marang wong kang larakake ing kana lamun ana sapa mu'di ana iku musliman muslim wan hubi syarri lan saking seneng Allah wan hubi syarri lan saking seneng Allah lahu maring buhdil mu'di lahu maring mu'di wa kafil lisan lan jaga lisan anid du'ai saking ndongaake alaihi ing atase mu'di wa tarkil mu'akhidati lan tinggal natrapi lahu maring mu'di roksan kelawan babar blas immahilman ono kalane aris wahtimalan lan memper au afwan utawa ngapura au sofhan utawa wasofhan lan natrapi. Jadi sesuatu yang kita benci yang berikutnya itu adalah sesuatu yang datang dari makhluknya Allah. Baik itu dia menyakiti kita, menyakiti hati kita, menyakiti kehormatan kita ataupun menyakiti harta kita itu. Dan ini bisa kita lakukan ya. Bisa kita lakukan dengan cara apa? Dengan cara bikafin nafsi an buhdil mudi, dengan cara melarang hati kita untuk benci terhadap orang yang menyakiti kita itu. Dan menjaga lisan kita supaya tidak mendoakan jelek terhadap orang tersebut dan jangan sampai kita menyumpahi orang tersebut itu. Itu sabar terhadap sesuatu yang tidak kita sukai yang datang dari makhluknya Allah. Jadi ojo dongake elek, stoke ngono wae. Nah, itu sabar namanya. Ya, meskipun susah ya memang kalau mau jadi wali itu memang harus seperti itu. Jadi dapat apapun meskipun itu tidak kita sukai ya kita harus tetap sabar. Iktifaan krono ngalap cukup binas rotillahi kelawan pitulangane Gusti Allah fil awali ing dalem kang pertama. Warohbatan lan krono demen fi sawabi ing dalem ganjarane Allah fisani ing dalem kang
nomor loro. Jadi sudah cukuplah Allah itu sebagai penolong kita. Tidak perlu kita mendoakan buruk, tidak perlu kita benci kepada orang yang menyakiti kita, itu tidak perlu. Sudahlah, cukup Allah menjadi penolong kita, dan cukup kita itu senang dengan pahala yang diberikan oleh Allah. Wa ya ma'asulan bisa tukul ala hadza sabri ngat seikilah sabar. Apa al ilmu ngaweruhi bima kelawan perkara waroda kang tumeka apa ma fi fadlin ing dalem apa ilmu ngaweruhi bima kelawan perkara waroda kang wis tumeka apa ma fi fadlin fi fadli kadomil ghaiti ing dalem utamane ngempet mangkel wahtimalil adzalan betahake piloro wahtimalil adzalan betahake piloro wala afilan ngapura angin nasi saking menungso. Jadi kalau kita itu biasa sabar, maka kita akan mendapatkan keutamaan dari menahan rasa jengkel dan juga untuk bertahan terhadap apa-apa yang menimpa kita itu, dan kita akan lebih mudah memberikan maaf kepada manusia. Wa qala dawuh sapa Allah Gusti Allah taala Allah faman mongko utahe sapa iku afa ngapura sapa man wa aslahalan gawe bagus sapa man fa ajruhu mongko utawi ganjaran iman ala Allah ing Gusti Allah. Innahu sak temene Gusti Allah iku la yuhibbu ora demen sapa Allah adzalimina ing pira-pira wong kang padha zalim. Walaman lan lamun wong sabaro kang sabar sapa man wa ghafara lan walaman lan maring wong sabaro kang sabar sapa man wa ghafara lan ngapura sapa man inna zalika sak temene mengkono-mengkono man sabara wa ghafara iku lamin azmil umuri setengah saking mulya-mulyane pira-pira perkara. Iku laminal azmil umuri iku lamin azmil umuri yakti saking sejane pira-pira perkara. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam man utawi sapa ngiku kadoma iku kadoma bisa ngempet sapa man waidon ing rasa mangkel walau sa'alan lamun senajan atau lamun kersa walau sa'alan lamun karep sapa man ayang fadha arab yentoh nglestarikake sapa man ayang fadha arab yentoh ayunafida arab yentoh nglestarikake sapa man hu ing waidon lanafadha mongko bisa nglestarikake sapa man hu ing faidon malaa mongko ngebai sapa Allah Gusti Allah kalbahu ing atine man amnan ing rasa aman wa imanan lan keimanan. Jadi kalau orang itu bisa menahan rasa jengkel, meskipun sebenarnya dia bisa mengungkapkan rasa jengkel itu, tapi dia bisa menahannya, maka Allah akan memenuhi hatinya itu dengan rasa aman dan iman. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam yunadi undang-undang sapa munadin wong kang undang-undang liyaumal kiamati ing dalam dina kiamat. Yunadi undang-undang sapa munadin wong kang undang-undang yaumal kiamati ing dalam dina kiamat. Liyukim liyakum becik ngadeka sapa man wong ajruhu kang utawi ganjarane man iku ala Allah ing atase Gusti Allah. Fayakum mongko jumeneng sapa al afuna pira-pira wong kang padha ngapura aninasi saking menungso. Ya, jadi besok di hari kiamat itu akan ada kayak semacam suara. Berdirilah kalian orang-orang yang mendapatkan pahala dari Allah. Maka saat itu akan berdiri orang-orang yang dulunya itu pemaaf, suka memaafkan manusia. Wa man utasih mongko iku lazima nglanggake sapa man as-sabra ing sabar. Wa man utasih mongko iku lazima nglanggake sapa man as-sabra ing sabar. Ala hadzal wajhi ingat saiki kila ara akrama mulyake gu iman sapa Allah Gusti Allah bi husnil khalqi kelawan baguse akhlak. Wa huwa utawi husnul khalqi iku rasul fadhaili. Dadi pokoke pira-pira keutamaan. Wa malakul kamalati lan ngebai pira-pira kesempurnaan. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam. La syai'a ora ono suwi-wiji iku maujud asqalu kang luwih abot fil mizani ing dalam timbangan min husnil khuluqi tinimbang saking baguse akhlak. Wa innal abdalan sak temene kawula layabluhu iku bakal tumeka sapa kawula layabluhu yakti bakal tumeka sapa kawula bi husni khuluqi kelawan baguse akhlake abet
tumeka darajata sahibis sholati ing derajate wong kang salat wasiyami lan poso. Jadi kalau orang tuh sabar ketika disakiti orang, maka dia itu akan diberikan oleh Allah akhlak yang baik. Dan akhlak yang baik itu adalah rasul fadhaili, pokok dari segala keutamaan. Bahkan dalam hadisnya Rasulullah itu tidak ada sesuatu yang lebih berat ketika ditimbang itu di hari kiamat nanti kecuali atau selain dari akhlak yang baik itu. Dan orang yang memiliki akhlak baik itu dia derajatnya sama seperti orang yang ahli sholat dan ahli puasa. Jadi kalau kalian ingin mencapai derajatnya orang yang ahli sholat tapi malas sholatnya, ingin mencapai derajat ahli puasa tapi malas puasa, ya berakhlaklah dengan akhlak yang baik. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, ahabukum utawi luweh den seneng-senengi sira kabeh ilaya maring ingsun. Wa aqrabukum lan luweh parek-pareke sira kabeh. Wa aqrabukum lan luweh parek-pareke sira kabeh mini saking ingsun apane majlisan nggon lungguhe yaumal kiamati ing dalem dina kiamat iku ahsanukum luweh bagus-baguse sira kabeh apane khuluqan ahlake. Ya orang yang ahabukum ilayya wa aqrabukum minni yaumal kiamati, majlisan yaumal kiamati. Jadi orang yang paling dicintai oleh Rasulullah dan orang paling dekat dengan Rasulullah tempat duduknya besok dari kiamat adalah ahsanukum khuluqa. Orang yang memiliki akhlak yang paling baik gitu. Jadi kalau mau dekat dengan Rasulullah ya pakai akhlak yang baik. Ini Rasulullah ajarannya kayak gini. Tapi sekarang itu ada yang mereka itu mengaku ininya Rasulullah, itunya Rasulullah, tapi tidak mencerminkan akhlak yang baik gitu. Padahal Rasulullah itu jelas hadisnya itu. Ahabukum ilayya wa aqrabukum minni majlisan yaumal qiyamati ahsanukum khuluqa. Orang yang paling dicintai oleh Rasulullah dan orang yang paling dekat tempat duduknya nanti dengan Rasulullah di hari kiamat adalah ahsanukum khuluqa. Orang yang paling bagus akhlaknya itu. Wa qala lan wasdawuh, wis ngendika sapa Ibnul Mubarak. Rahimah muga-muga melasi Ibnu Mubarak sapa Allah Gusti Allah taala halim mulur sapa Allah. Husnul khuluqi utawi baguse akhlak. Husnul khuluqi utawi baguse akhlak iku bastul wajhi. Ajire rai iku bastul wajhi ajire rai. Wa badlul ma'rufi lan nyerahake perkara kang bagus. Wa badlul ma'rufi lan nyurahake perkara kang ma'ruf. Wa kaful adzal lan nolak piloro. Wa kaful adzal lan nolak piloro. Jadi yang dimaksud dengan akhlak baik itu adalah wajah yang berseri-seri ketika bertemu dengan saudaranya. Terus kemudian berusaha semaksimal mungkin untuk melakukan perbuatan-perbuatan yang baik dan menghindari untuk menyakiti orang lain. Itu adalah akhlak yang baik. Ya, tidak perlu kita ngasih sesuatu dan juga yang lain itu enggak. Tapi yang penting adalah kita itu ramah dengan orang, terus kemudian kita berusaha untuk melakukan kebaikan dan berusaha semaksimal mungkin untuk menghindari menyakiti orang lain. Itu kata Ibnul Mubarak. Kata Ibnul Mubarak itu kayak gitu. Jadi ini ada kaitannya dengan hadis Nabi sebelumnya. Kalau Nabi mengatakan orang yang paling dicintai dan paling dekat dengan beliau, ya tempat duduknya di hari kiamat itu adalah yang paling bagus akhlaknya. Nah, akhlak yang bagus itu apa? Akhlak yang bagus menurut Ibnu Mubarak itu adalah ketika wajah kita itu menunjukkan wajah yang ramah dan senantiasa berusaha melakukan sesuatu yang ma'ruf serta menghindari menyakiti orang lain. Wa qala lan usdawuh sapa wis ngendika sapa Imam Al-Ghazali, Imam Ghazali nafa'allahu bihi. Nafa'a muga-muga manfaati sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan Imam Ghazali. Husnul khuluqi utawi baguse akhlak iku hayatun tingkah rosihatun. Husnul khuluqi utawi baguse akhlak iku hayatun tingkah rosihatun kang tumancep. Rosihatun kang tumancep fi nafsi ing dalem ati tasduru kang metu anha saking hay'a apa al-afalu pira-pira perilaku al-jamilatu kang bagus bisuhulatin kelawan gampang. Jadi akhlak menurut Imam Ghazali itu adalah satu sikap di dalam hati kita, ya satu sikap di dalam hati kita yang keluar dalam bentuk perilaku yang bagus dan itu mudah dilakukan. Itu namanya akhlak. Jadi akhlak itu kayak semacam kebiasaan.
Kalau orang itu kok menghormati orang karena ada orang lain, misalkan menghormati orang tua karena di situ ada kiainya, diajar ke kiai ini, diajar ke ustadz untuk menghormati orang tua, terus kemudian dia sok boso sama orang tuane. Tapi setelah kiainya pergi dari situ, dia nyablak karo wong tuane. Nah, ini bukan akhlak. Kalau akhlak itu sesuatu yang keluar itu adalah tanpa membutuhkan pemikiran. Tidak usah kita mengirimkan sinyal mempertimbangkan, oh aku apik kok ora ki, ono wong kok ora. Tidak seperti itu. Maka orang yang memiliki akhlak itu adalah ketika orang tersebut melakukan perbuatannya tanpa memikirkan, tanpa dipikirkan dengan panjang itu. Maka bisa dilihat itu akhlak orang itu ketika ketemu dengan orang senyum atau tidak kayak gitu itu bisa dilihat bagaimana kebiasaan dia. Jadi menurut Imam Ghazali akhlak itu adalah husnul khuluqi hayatun rosihatun fin nafsi. Tingkah atau sesuatu yang tertancap di dalam hati kita dan melahirkan satu tindakan-tindakan yang baik dan tindakan tersebut keluar tanpa harus melalui pemikiran yang panjang. Maka bahasanya itu bisuhu latin dengan mudah. Tidak perlu mempertimbangkan kita mau melakukan apa, itu akhlak. Kalau kita kok masih mempertimbangkan baik karena dilihat, baik karena ini, maka itu bukan akhlak. Kayak misalkan ada iklan dulu dia taat ketika ada yang lihat, maka itu bukan karakter itu namanya. Karena akhlak itu sering disamakan dengan karakter. Karakter itu mau ada yang lihat, mau nggak ada yang lihat, mau tengah malam, mau jam berapapun, kalau lampu merah ya berhenti. Itu berarti akhlak kita. Tapi kalau kita kok tengah malam kita terabas lampu merah, itu berarti kita nggak punya akhlak untuk mentaati peraturan itu. Karena kita hanya berhenti ketika ada polisi, ketika di siang hari banyak orang tuh. Kalau malam hari itu meskipun lampu merah itu ya terak saja. Nah ini berarti kita belum memiliki akhlak. Karena kita berhenti itu berdasarkan pemikiran kita. Saya kalau nggak berhenti ditilang sama polisi. Saya kalau nggak berhenti nanti saya akan diomelin banyak orang. Makanya ketika malam alasan-alasan itu hilang, dia akan terabas itu. Nah ini bukan akhlak. Kalau akhlak itu ada atau tidak adanya alasan, dia tetap akan melakukan atau konsisten melakukan kebaikan. Itulah yang disebut dengan al-af'al al-jamilah bisuhulah. Ya, tasduru anha al-af'al al-jamilah bisuhulah. Tanpa berpikir panjang maka kita sudah akan melakukan perbuatan tersebut. Warobiuha lan utawi kaping papate arba'ah. Warobiuha lan utawi kaping papate arba'ah. Iku asobru sabar ane syahwati saking pira-pira kesenengan, saking pira-pira syahwat. Wa ya ta syahwat iku kuluma saben-saben barang. Tamilu kang condong apa an nafsu ilaihi maring ma. Iku kuluma saben-saben borong tamilu kang condong apa an nafsu ilaihi maring ma minal mubahati saking pira-pira perkara kang mubah ad-dunyawiyati kang bangsa donya. Ad-dunyawiyati kang bangsa donya. Wa yasulan bisa hasil apa sabar Pawayasunan bisa hasil apa kamalu sabri sempurnane sabar anha saking syahwat iku bikafin nafsi kelawan nyegah nafsu batinan ing dalam batine anit tafakuri saking mikir-mikir fiha ing dalam mubahat wal maili lan saking condong ilaiha maring mubahat wa dhuhiran ing dalam dhuhire bikafiha kelawan nyegah mubahat antolabia bikafiha kelawan nyegah nafsu antolabia saking luru syahwat utawa mubahat. Wat ta'riji lan netepi alaiha ing atase syahwat. Wa yab'asulan bisa tukul ala hadza sabri ngatse ikhlas sabar apa ilmu pengetahuan bima kelawan barang fi talabi syahwati ing dalem lurus syahwat. Watana uliha lan ing dalem merkoleh syahwat minasyuhli saking ketungkul anil lagi saking Gusti Allah wa ibadati datihi lan saking ibadah marang Gusti wa ibadatihi lan saking ibadah marang Allah. Waman utawi sapa wonge wa minat ta'arudi lan saking netepi wa minat ta'arudi saking madhep wa minat ta'arudi lan saking madhep lil muki maring kejadian fi syubhati ing dalem pira-pira
perkara syubhat wal haramati lan pira-pira perkara haram. Wa min haijanil hirsi wa min haijanil hirsi lan saking obah-obahe lobo alat dunia ing atase donya. Alat dunia ing atase donya wa hubil baqai lan demen tetep fiha ing dalem donya wa tamatu ilan seneng-seneng bisyahwatiha kelawan syahwate donya wa tamatu ilan seneng-seneng bisyahwatiha kelawan syahwate donya. Jadi kalau kita itu bisa sabar terhadap syahwat ini, maka buah yang bisa kita panen itu ya dalam diri kita itu adalah kita itu tidak terlalu menuruti hawa nafsu. Kita akan lebih sibuk beribadah kepada Allah dan kita bisa terhindar dari syubhat, dari keharaman, dari senang dunia, dari menikmati kenikmatan dunia. Ola ngendika sapa Abu Sulaiman Ad-Darani. Abu Sulaiman Ad-Darani, tarku syahwatin utawi ninggal syahwat wahidatin kang siji iku anfa'ul luwih bermanfaat lil qalbi maring ati min ibadati sanatin tinimbang saking ibadah setahun. Jadi memang meninggalkan kemaksiatan itu lebih berat, makanya dia itu lebih bermanfaat gitu ya. Meninggalkan satu syahwat itu lebih bermanfaat dibandingkan kita beribadah selama tahun. Waman lan utai sapa wonge iku admanang langgengake sapa man as-sabra ing sabar anis syahwati saking pira-pira kesenengan akrama mulih akeh iman sapa Allah Gusti Allah bi ikhraji hubbiha kelawan ngetokake demen syahwat min qalbihi saking atine man hatta yasira sehingga dadi sapa man dadi iku yakulu ngucap kama qala kaya oleh ngucap sapa ba'dul arifina sebagiannya pira-pira wong bijaksana. Astahi li ajruka ma astahi fala ajidu ma astahi. Astahi kepengin sapa ingsun. Astahi kepengin sapa ingsun an astahia arep yen toh kepengin sapa ingsun li atruka supaya ninggal sapa ingsun ma ing perkara astahi kang kepengin sapa ingsun. Fala ajidu mongko ora nemu sapa ingsun mak ing perkara astahi kang kepengin sapa ingsun. Jadi orang kalau sudah mendapatkan atau sudah terbiasa untuk bersabar terhadap syahwat ini, maka Allah akan memberikan kemuliaan kepada dia, Allah akan mengeluarkan kecintaan di dalam hatinya terhadap syahwat atau kesenangan dunia itu. Sebagaimana diucapkan oleh orang-orang yang bijaksana itu astahi an astahi. Saya ingin sesuatu yang saya inginkan supaya saya meninggalkan sesuatu tersebut sampai kemudian saya itu tidak menemukan apa yang saya inginkan. Ya, itu orang-orang yang sudah pada tingkatan wali. Wa alaikalan faslun ayhada tegese utawi iki ku faslun ana fasal suci wa alaikalan tepana sapa sira bisyukri lawan syukurillahi maring Gusti Allah. Alama ing atase perkara an'ama kang wis paring nikmat sapa Allah Gusti Allah bihi kelawan ma alaika ing atase sira. Wa ma bika lan ora ana kelawan sira min imate saking nikmat fi dzahirika ing dalem dzahir sira wa batinika lan batin sira wa dinika lan agama sira wa dunya kalan donya sira illa wa hiya kejaba utawi nikmat iku minallahi saking Gusti Allah. Kala dawuh sapa Allah Gusti Allah taala kan sapa Allah wa ma bikum min nikmatin fa minallah. Wa ma bikum ora ana kelawan sira kabeh min nikmatin saking nikmat fa minallahi monggo iku saking Gusti Allah. Jadi kita harus mensyukuri segala nikmat yang diberikan oleh Allah dan semua nikmat yang kita terima tidak lain dan tidak bukan itu hanya dari Allah. Baik nikmat zahir, batin, baik nikmat agama, dunia, semuanya itu datangnya dari Allah. Sebagaimana sabdanya Allah, "Wa bikum min nikmatin fa minallah." Walillahi lan iku tetep kedue Gusti Allah alaika ing atas sira minan ni'ami saking pira-pira nikmat. Walillahi lan iku kedue Allah alaika ing atas sira minan ni'ami saking pira-pira nikmat ma utawi perkara tak juzu kang apes sapa sira an adi saking ngitung ma
an adihi saking ngitung ma wa ihsonihi lan kebak apa ma lan kebak apa ma lan kebake ma fadlan apa maneh anil kiami saking jumenengi bisukrihi kelawan nyukuri ma. Ya, jadi Allah itu memberikan nikmat yang sangat banyak sekali sehingga kita tidak akan mampu untuk menghitungnya atau bahkan kita tidak mampu untuk mensyukurinya. Wa in ta'udu lan lamun ngitung sapa sira kabeh nikmatallahi ing nikmate Gusti Allah la tuksu ora bakal bisa ngitung sapa sira kabeh ha ing nikmah. Walau anal fakiro senajan sak temene wong fakir. Walau anal fakiro senajan sak temene wong fakir al marido kang loro minal muwahhidina saking golongan muwahhidin. Minal muwahhidina saking golongan muwahhidin. Iku tafakaro mikir-mikir sopo fakir. Iku tafakaro mikir-mikir sopo fakir fima ing dalem perkara. Iku tafakaro mikir-mikir sopo fakir fima ing dalem perkara lahi kang tetep Gusti Allah alaihi ing atase fakir minani ami saking pira-pira nikmat. Minani ami saking pira-pira nikmat. La ashgola mongko bakal nungkulake hu ing fakir apa ada usukrihi nekani nyukuri ma. Apa ada usukrihi nekani nyukuri ma. An muka bidati sobri. An muka bidati sobri saking kangelane sabar. An muka bidati sobri saking kangelane sabar. Fa'alaika mengkono tapana sapa sira bibadlil istitaati kelawan nyurahake kemampuan fi syukri rabbika ing dalem nyukuri pangeran sira. Summa bil iktirafi tumuli kelawan ngakoni. Summa bil iktirafi tumuli kelawan ngakoni bil azzi kelawan apes anil kiami saking jumenengi bima kelawan perkara yajibu kang wajib. Alaika ing atase sira min syukrihi yajibu kang wajib apa ma alaika ing atase sira min syukrihi bayane saking nyukuri ma. Ya. Jadi tidak ada alasan untuk kita itu tidak bersyukur kepada Allah. Ya, semua nikmatnya Allah itu tidak akan pernah kita bisa balas, tidak akan pernah bisa kita hitung. Pun itu kalaupun terjadi pada orang fakir yang dia itu sedang sakit gitu ya. Ketika dia berpikir tentang nikmatnya Allah, maka dia tidak akan mampu untuk menyukurinya itu. Ya, kalau kita melihat kan kondisi fakir itu buruk, sakit itu juga buruk. Apa yang bisa disyukuri? Tapi pasti lebih banyak yang bisa disyukuri daripada kondisi yang sedang dia alami. Maka kita harus senantiasa mencurahkan segala kemampuan kita untuk bersyukur kepada Allah itu dengan mengakui bahwasanya kita tidak mampu untuk memenuhi atau untuk bersyukur kepada Allah. Walam lan ngerti sapa sira, walam lan ngerti sapa sira annasyukra sak temene syukur. Walam lan ngerti sapa sira annasyukra sak temene syukur iku sababun. Dadi sebab liibqa inni ami liibqa inni ami maring tetepe nikmat al maujudati kang maujud. Wasilatun lan dadi wasilah. Wasilatun lan dadi wasilah. Ila husul ini ami maring hasile pira-pira nikmat al mafqudati kang den sepiake. Al mafqudati kang den sepiake. Wa qala dawuh sapa Allah Gusti Allah taala halimul sapa Allah dawuh la in syakartum la azidanakum ing dawuh la in syakartum la azidanakum. La in syakartum mongko lamun syukur sapa sira kabeh la azidanna yakti bakal nambahi temen sapa ingsun kum ing sira kabeh. Allahu ta Gusti Allah iku akrama mulyakake sapa Allah man ing wong. Allah Gusti Allah iku akrama mulyakake sapa Allah mulyakake min ayyan zi'a arep yen toh nyopot sapa Allah iku ayat min ayyan zi'a saking arep yen toh nyopot sapa Allah nikmata ni'amahu ing nikmate Gusti Allah an syakirin saking wong kang syukur. An syakirin saking wong kang syukur. Wa qala lan dawuh sapa Allah zalika utawi mengkono-mengkono takdir, zalika utawi mengkono-mengkono takdir
Fi anna Allah karena saat menuju Allah iku lam yaku ora ana sapa Allah ana iku mughayyiron merubah sapa Allah nikmatan ing nikmat an'ama kang wis paring sapa Allah ha ing nikmat ala qaumin ing atase kaum hatta yughayyiru sehingga merubah sapa kaum ma ing nikmat biang fusihim kelawan awake dhewe kaum. Jadi Allah itu tidak akan pernah menghilangkan nikmat atau memberikan nikmat kecuali orang tersebut itu mencari nikmatnya sendiri. Ai bitarki syukri tegese kelawan ninggal syukur. Ya, kalau dia tidak bersyukur maka nikmatnya akan dicabut oleh Allah. Jadi Allah tuh nggak pernah mencabut nikmat sebenarnya. Ya, maka ketika kita tuh diuji, misalkan kita terkena bala atau apa itu ya bisa jadi kita itu kurang bersyukur dengan Allah. Ya, nah di sini dikatakan aibitarki syukri. Jadi orang yang kehilangan nikmatnya itu karena dia kurang bisa untuk bersyukur. Aibitarki syukri tegese kelawan ninggal syukur alaihi atse nikmat. Waqat amarolan teman-teman perintah sapa Allah Gusti Allah ibadahu kaulan Gusti Allah bisyukrihi kelawan nyukuri kelawan syukur marang Gusti Allah fi idatin ing dalam hitungan fi idati mawadhi'a ing dalam pira-pira panggonan fi idati mawadhi'a ing dalam pira-pira panggonan min kitabihi saking kitabe Gusti Allah. Makalan dawuh sapa Allah taala halimur sapa Allah kulu min thayyibati ma razaqnakum. Kulu padha mangan sapa sira kabeh min thayyibati ma saking bagus-bagusé perkara. Razaqna kang wis paring sapa ingsun kum ing sira kabeh waskuru lan padha syukur sapa sira kabeh lillahi maring Gusti Allah ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh iyahu ing Allah iku tak buduna padha nyembah sapa sira kabeh. Makalan dawuh sapa Gusti Allah taala halimur sapa Allah kulu padha mangan sapa sira kabeh mir rezeki rabbikum saking rezekine pangeran sira kabeh. Waskuru lan padha syukur sapa sira kabeh lahu maring rabbikum. Makalan lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam al imanu utawi iman iku nisfani ana rong bagian, nisfun utawi sak bagian iku sabrun sabar, wa nisfun lan sak bagian iku syukrun syukur. Jadi iman itu terbagi menjadi dua. Yang pertama itu adalah sabar, yang kedua itu adalah syukur. Wa alam lan ngerti sapa sira. Wa alam lan ngerti sapa sira annahu sak temene kelakuan. Wa alam lan ngerti sapa sira annahu sak temene kelakuan iku kama yajibu kaya oleh wajib aleka atase sira. Apa antaskur arep yen syukur sapa sira Allah ing Gusti Allah ala nikmati ing atase nikmat al khassati kang khusus. Jika kelawan sira kal ilmi kaya ilmu wasihati lan sihat. Kadzalika kaya mengkono-mengkono wajib wajib aleka atase sira apa sing wajib antaskur arep yen syukur sapa sira ing Allah ala ni'ami ing atase nikmat. Ala ni'ami ing atase nikmat. Al amati kang umum ka irsalir rusuli kaya ka utuse pira-pira utusan. Wa inzalil kutubi lan den turunake pira-pira kitab parom isama ilan den angkate langit wabastil ardi lan den bebere bumi den gelare bumi wabastil ardi lan den gelare bumi. Jadi kita di samping mensyukuri nikmat yang khusus yang ada pada kita seperti diberikan kesehatan, diberikan kecerdasan, diberikan harta dan juga yang lainnya, maka kita juga harus mensyukuri nikmat-nikmat yang sifatnya umum itu, yang tidak hanya kita terima tapi diterima oleh orang lain seperti adanya Rasul, seperti adanya kitab-kitab, terus langit ini terangkat, bumi ini diberikan itu ya. Meskipun itu tidak khusus diberikan kepada kita, tapi kita juga harus mensyukurinya. Walam lan ngerti sapa sira anna ma'rifatal qalbi sak temene pengetahuane ati bini ami kelawan nikmat. Bini ami kelawan nikmat. Wa anna lan sak temene nikmat iku minallahi saking Gusti Allah wahdahu halis wijine Allah. Lam yasil ora tumeka ilaihi maring man apa saeun suwi-wiji minha saking ni'am. Ilaihi maring man apa saeun suwi-wiji minha saking ni'am bihulatin kelawan rekodaya wakuwati bihulihi kelawan rekodayane man bihulihi kelawan rekodayane man wakuwati lan kekuatane man bal bifadlillahi balik kelawan keutamaane Gusti Allah wa bi rahmatihi lan kelawan rahmate Gusti Allah. Iku syukrun syukur. Wa ghayatu syukri lan utawi katoke syukur. Wa ghayatu syukri lan utawi katoke syukur iku antuti'a arep yen taat sapa sira Allah yang Gusti Allah bikul nikmatin kelawan saben-saben nikmat an'ama kang wis paring sapa Allah biya kelawan nikmat alaika ing atase sira. Jadi kita itu harus tahu bahwasanya semua nikmat yang kita terima itu semua datangnya dari
Allah, bukan atas usaha kita, bukan atas kekuatan kita. Ya. Itu yang disebut syukur tuh kayak gitu. Jadi yang disebut syukur itu adalah hati kita meyakini, mengetahui bahwasanya segala sesuatu yang datang kepada kita, nikmat yang kita terima itu datangnya dari Allah, bukan atas kekuatan kita atau atas usaha yang kita lakukan. Nah, kalau hoyatus syukri atau syukur yang maksimal itu adalah antuti Allah bikulli nikmatin. Kita taat kepada Allah dengan menggunakan nikmat-nikmat yang diberikan oleh Allah itu. Seperti yang sering dijelaskan oleh para mubalik itu ya, syukur itu adalah sorfun ni'am ala ma yardu bihil mun'im, menggunakan kenikmatan-kenikmatan untuk melakukan ketaatan kepada orang yang memberikan nikmat, yaitu Allah. Berarti diberikan mata ya digunakan untuk beribadah kepada Allah, diberikan tangan juga digunakan untuk beribadah kepada Allah dan seterusnya itu. Itu hoyatus syukri. Fa'ilam tuti mengolamun ora taat sopo siro hu ing Allah biya kelawan nikmat. Fakot tarok tamangko teman-teman ninggal sopo siro asyukro ing syukur alaiha ing atase nikmat. Kalau kita kok tidak taat kepada Allah dengan nikmat kita, maka itu seperti kita sudah tidak bersyukur. Wa in asaita mongko lamun maksiat sapa sira. Wa in asaita lamun maksiat sapa sira ing Allah biya kelawan nikmat. Fakot waqaat mongko teman-teman tumiba, fakot waqata mongko teman-teman wis tumiba sapa sira fil kufrani ing dalam kekufuran. Bahkan kalau kita menggunakan nikmatnya untuk kemaksiatan, kita itu terjatuh dalam kekufuran. Wa indahu lan iku tetep ing dalam waqata wa indahu lan iku tetep ing dalam waqata tatabaddalu dan ganti apa an-ni'amu nikmat binakomi kelawan siksa. Waman utai sapa wong iku bagia tetep alaihi seman apa nikmatun nikmat ma isyanihi sartane kemaksiatane man lillahi man Gusti Allah biya kelawan nikmat fa huwa mongko taiman iku mustadrojun wong kang den lulu. Jadi kalau ada orang yang nikmatnya itu masih melekat pada dirinya sedangkan dia itu ahli maksiat, maka sebenarnya dia itu sedang dilulu. Dilulu itu kayak apa ya? Bahasa Indonesianya apa dilulu itu? Ya dilulu lah ya. Itu kan makanya kita kadang protes ya, orang-orang yang tidak menyembah Allah itu mereka di dunia itu nikmatnya luar biasa, bisa punya mobil mewah, bisa apa. Kalau kita melihat Cristiano Ronaldo itu ya, itu kan dia kafir tuh, musyrik gitu, tapi dia bisa memiliki apapun, bahkan dia memiliki pulaunya sendiri, dia bisa membeli pesawat pribadinya sendiri, terus kapal pesiarnya sendiri dan lain sebagainya. Nah, itulah yang disebut mustadroj, orang yang sedang dilulu sama Gusti Allah itu. Sana stadrijuhum min haitsu la ya'lamun. Sana stadriju mongko bakal melulu sapa ingsun hum ing sira kabeh hum ing alladzina min haitsu la ya'lamun saking arah kang ora padha ngerti sapa wong akeh. Innama numli angin pestine. Innama numli angin pestine ngakhirake sapa ingsun lahum maring kufar. Lahum maring kufar liasdadu supaya tambah sapa kufar apane isman dosane. Jadi Allah itu mengakhirkan siksa mereka itu adalah supaya mereka itu semakin banyak dosanya. Nah, mereka itu kan merasa aku orang nyembah Gusti Allah kaya, malah semakin kaya. Itu artinya Allah itu sedang menambah dosa untuk orang itu. Makanya Allah itu innama numli lahum liyazdadu isma. Kalau aku itu sampai mengakhirkan siksaku kepada mereka, maka sebenarnya Allah itu sedang menambah dosa-dosa mereka supaya siksane mantep tenan kan gitu tuh. Wa'lam lan ngerti sapa sira, anna ta'dziman nikmati sak temene ngagungake nikmat. Wa'lam lan ngerti sapa sira anna ta'dziman nikmati sak temene ngagungake nikmat bisyukri kelawan syukur alaihi atas nikmat. Wa'lam anna Allah wa'lam lan ngerti sapa sira ana wa Gusti Allah iku yumli ngakhirake sapa Allah lidzalimi maring wong kang dolim hatta idza akhadha sehingga nalikane natrapi sapa Allah ing dolim lam yuflit
lam yuflit mongko ora ngeculake sapa Allah hu ing zalim. Walam lan ngerti sapa sira ana kasrotas sanai sak temene akeh ngalem Allah lagi ingat Gusti Allah bil farahi kelawan bunga bini ami kelawan nikmat iku min haitsu innaha saking arae sak temene nikmat iku wasilatun dadi wasilah ila nailil qurbi atau sana itu ya iku min haitsu innaha sak temene saking iku min haitsu innaha saking arae sak temene kasrotus sana iku wasilatun dadi wasilah ila nailil qurbi maring merkoleh parek minallahi saking Gusti Allah ai au min haitsu innaha utawa saking arae sak temene sana iku dalatun nuduhake ala inayatillahi ing atase pitulungane Gusti Allah bi abdihi kelawan kawulane Gusti Allah. Walam lan ngerti sapa sira ana takdiman nikmati sak temene ngegungake nikmat bisyukri lawan syukur alaihi atase nikmat. Wa ing kanat senajan ana apa nikmat iku saghiratan cilik. Wa ing kanat senajan ana apa nikmat iku saghiratan cilik yarwi. Yurwa mongko den weruake ana alaihi anilagi saking Gusti Allah apa ana sak temene Gusti Allah iku kola. Yurwa den riwayatake anilagi saking Gusti Allah apa sing diriwayatake anahu sak temene Gusti Allah iku kola dawuh sapa Allah li ba'di anbiya'ihi maring sebagiane pira-pira nabine Gusti Allah. Idza sukta ilaika habatan musawwasatan. Idza sukta nalikane Ida suktu nalikane nekake sapa ingsun ilaika maring sira. Ida suktu nalikane nekake sapa ingsun ilaika maring sira habatan ing wiji musawwasatan. Musawwasatan kang ana ulere, musawwasatan kang ana ulere. Fa'lam mongko ngerti sapa sira ani sak temene ingsun iku qad dzakartu teman-teman wis ngilingake sapa ingsun ka ing sira biha kelawan habah. Faskur biha kelawan musawasah biya kelawan musawasah faskur mongko syukur sapa sira ni ingsun alaiha ing atase musawasah ya bahkan ketika Allah mendatangkan biji yang ada ulatnya itu sebenarnya Allah sedang mengingatkan kita dengan hal tersebut maka ya tetap saja kita harus bersyukur alam nan ngerti sapa sira ana tahaddusa alam nan ngerti sapa sira ana tahaddusa saat temene omong-omong bini ami kelawan nikmat ghairu khurujin ora metu ilama maring perkara yuhimu kang aweh paham aweh cipta apa ma tazkiyatan nafsi ing bersihake ati fit diniyati ing dalam masalah agama wat tabajjuhi lan saking bunga-bunga gumedhe lan saking bunga-bunga gumedhe bidunya kelawan dunya. Bidunya kelawan dunya fitun yawiyati ing dalem bangsa kedunyan. Wal amal lan utawi pira-pira amal iku biniyati tetep kelawan niat. Wal khairu utawi kebagusan kuluwi sebagiane kebagusan fil iktidai ing dalem fil iktidai ing dalem manut bisalafi kelawan wong salaf as-solihi kan soleh fi jami'il halati ing dalem sebagiane pira-pira tingkah. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku alamul luweh ngerti. Faslun hadza tegese utawi iki ku faslun ana pasal suwiji wale kalan tepana sapa sira bizuhdi kelawan zuhud fid dunya ing dalem dunya fa innahu mongko sak temene zuhud iku basyirus sa'adati bebungae kabejan iku basyirus sa'adati bebungae ke kabejan wa madharul inayati lan pertelone pitulungan wa unwanul wilayati lan tetengere kewalian kewalian. Jadi zuhud itu adalah kebahagiaan dan zuhud itu bisa menjadi tanda kewalian. Wa kama anahubad dunya lan kaya sak temene seneng dunya iku raksu kulli khotiatin dadi pokoke pira-pira utawa saben-saben kesalahan iku raksu kulli khotiatin dadi pokoke pira-pira kesalahan kadzalika kaya mengkono-mengkono ubud dunya raksu kulli khotiatin yakunu ana apa buhduha
gething marang dunya iku rok sukul li taatin dadi pokoke saben-saben ketaatan wa hasanatin lan kebagusan. Wayak filan cukup ka ing sira mazhadan hale topo fit dunya ing dalam dunya ana Allah sak temen Allah iku ta'ala halim Allah iku sama ngarani sapa Allah ha ing zuhud iku sama ngarani sapa Allah ha ing dunya iku sama ngarani sapa Allah ha ing dunya fi iddati mawadhi'a ing dalem pira-pira panggonan ing kitab saking kitabe Gusti Allah. Ngarani mata al-hururi ing aran bungah kang bujuk. Mata al-hururi ing bungah kang bujuk. Jadi Allah itu menyebut dunia itu sebagai mataul hurur, ya, kesenangan yang menipu, kesenangan yang menipu. Wa qala lan dawuh sapa al-Hasanu Hasan, wa qala lan ngendika sapa al-Hasanu Hasan rahimahullahu taala. Mataul hururi utawi mataul hurur iku kahadratil bustani, iku kahadratil bustani kaya ijo-ijone kebon. Walak bil banani lan kaya dolanane pira-pira bocah. Kala wis ngendika sapa Syekh Abu Thalib Al-Makki rahimahullahu taala, mataul hururi utawi mataul hurur. Jadi menurut Syekh Hasan tadi, mataul hurur itu seperti taman yang hijau atau seperti anak-anak yang sedang bermain. Kalau Syekh Abu Thalib Al-Makki mengatakan mataul hururi utawi mataul hurur iku ismun, jadi jeneng lil jifati maring batang lil jifati maring badang al mantan nati kang bacin. Jadi seperti bangkai yang busuk. Waqat hasor lan teman-teman wis ngringkes sapa Allah Gusti Allah taala halimun sapa Allah ad-dunya utawi dunya fil lahwi ing dalem loho wal abilan ing dalem dolanan. Alladaini kang utawi lahwun lan laib iku layal tafitu ora iku layal tafitu ora noleh ilaiha maring lahwun lan laib ilaihima maring lahwun lan laib sapa akilun wong kang duweni akal wala ya'ruju lan ora mengo alaihima ing atase alladaini sapa illa kullu gobiyin angin wong kang bodho, jahilin tegese wong kang bodho. Faqala maka dawuh sapa Gusti Allah taala halimul Allah, wamal hayatud dunya illa laibun walahun. Wamal hayatud dunya lan ora ana utawi kehidupan dunia iku illa laibun kejaba dolanan walahun lan loho. Loho itu ya sesuatu yang tidak ada manfaatnya. Jadi dunia itu sesuatu yang tidak bermanfaat kalau dibandingkan dengan akhirat. Ila ghairi dzalika maling liyane mengkono-mengkono amal hayatud dunya. Wa alam lan ngerti sapa sira ana zuhda sak temene zuhud fi dunya ing dalam dunya li ahlihi maring ahline zuhud iku naimun kenikmatan ajilun kang agi-agi. Wala stati ulan ora mampu hu ing zuhud sapa ilaman kejaba wong saroha kang jembarake sapa Allah Gusti Allah sadruhu ing dodone man bi isyraqi anwaril ma'rifati kelawan mencoronge pira-pira cahayane makrifat wal yakini lan keyakinan. Jadi orang yang zuhud itu baginya dunia itu hanya kenikmatan yang akan segera hilang. Dan orang tidak akan mampu mencapai tingkatan zuhud kecuali Allah itu telah memberikan cahaya di dalam hatinya, cahaya kemakrifatan dan juga keyakinan. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, innan nura sak temene cahaya iku idza dakhala nalikane mlebu apa nur alqalba ing ati insyaraha mongko dadi mencorong
lahu kedue kolep wan fasaha lahu kedue kolep wan fasaha lan tegese jembar apa kolep kila den dawuhake fahal lidalika apa toh iku tetep kedue mengkono-mengkono kolep min alamatin utawi saking alamat. Kala mongko dawuh sapa Kanjeng Nabi na'am hiya at-tajafi. Na'am hiya. At-tajafi mengo apa kolep. At-tajafi mengo apa kolep. Mandaril hururi saking desa kang bujuk, andaril hururi saking desa kang bujuk. Wal ina batu lan ganti ila daril khuludi maring omah kang langgeng. Jadi tanda-tandanya orang yang zuhud itu alamatnya orang yang zuhud. Hati yang zuhud itu adalah hati yang sudah tidak peduli dengan dunia ini dan fokus kepada tempat yang kekal abadi yaitu akhirat. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam. Az-zahadatu qala dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam az-zahadatu utawi wong kang zuhud fi dunya ing dalem dunya iku tarwihul qalbi ngepengenake utawa ngenakake ati wal badani lan badan warahbati lan demen fi dunya ing dalem dunya warahbati lan demen fi dunya ing dalem dunya az-zadatu tazud fi dunya ing dalem dunya iku turihu bisa ngenakake al-qalba ing ati wal badana lan badan iku turihu bisa ngenakake al-qalba ing ati wal badana lan badan warahbati lan bisa demenake fi dunya warahbati lan demen fi dunya ing dalem dunya iku tuksiru bisa ngake-ngake alhamma ing susah ing prihatin wal hazana lan susah. Jadi zuhud itu bisa menjadikan hati kita itu dan tubuh kita itu enak. Ya. Kebalikannya orang yang suka terhadap dunia, cinta terhadap dunia itu akan sering merasa sedih dan merasa prihatin. Maka dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salam, izhad zuto sapa sira fid dunya ing dalam dunya yuhibba mongko bakal demen ka ing sira sapa Allah Gusti Allah. Wa aslu zuhdi lan utawi asale zuhud. Wa aslu zuhdi lan utawi asale zuhud iku ma'rifatul qalbi pengetahuane ati. Iku ma'rifatul qalbi pengetahuane ati bihaqo rotid dunya kelawan inane dunya wa khissatiha bihaqo rotid dunya kelawan inane dunya wa khissatiha lan tegese inane dunya wa khissatiha lan inane utawa asore dunya wa innaha lan sak temene dunya iku laukanat lamun ana apa dunya ana iku tazinu madani indallahi ing dalem sandingi Gusti Allah madani janaha ba'udatin ing suwiwine lemut. Jadi dunia itu nilainya itu hanya seberat sayapnya nyamuk itu. Bagi Allah itu kayak gitu itu. Masako ora bakal nyirami sapa Allah kafiron yang wong kafir minha saking dunya surbatamain ing sak tetese banyu. Jadi kalau Allah itu menganggap dunia ini itu ya misalkan seberat seberat sayap nyamuk saja, maka Allah tidak akan memberikan rezeki kepada orang kafir. Ya, karena bagi Allah itu penting, dunia itu penting gitu. Orang yang tidak menyembah Dia itu kan akan dibenci sama Allah, maka dia tidak akan diberikan bagian dari dunia. Tapi kenyataannya kan enggak. Allah tetap memberikan itu. Wa ana lan sak temene dunya iku mal'unatun den laknat. Wa ana lan sak temene dunya iku mal'unatun den laknat, mal'unun tur den laknat apa ma perkara fiha kang tetep ing dalem dunya. Ilama kejaba perkara kana kang ana apa ma
lillahi maring Gusti Allah minha saking donya. Ya, wa annaman saat temene wong akhoda kang ngalap sapa man minha saking donya fauqoma ing dalem sadhuwure perkara yakfi kang nyukupi apa ma hi ing man hi ing man akhoda mongko ngalap sapa man hatsfahu ing kerusakane man akhoda mongko ngalap sapa man hatsfahu ing kerusakane man wa wa taiman iku layas uru orang ngerti sapa man. Jadi orang yang mengambil bagiannya di dunia melebihi apa yang cukup bagi dirinya, maka sebenarnya dia sedang mengambil apa namanya itu kerusakannya dia dan dia tidak sadar itu. Wasam rotu hadil ma'rifati. Wasam rotu hadil ma'rifati lan utawi buai iki-ikilah ma'rifat. Al maksudatu kang den maksud minha al maksudatu kang den maksud minha saking hadhihi iku tarkul maili ninggal condong irat dunya maring donya batinan ing dalem batine wa tarkut tanami lan ninggal kenikmatan bisyahwatiha kelawan syahwate dunya dohiron ing dalem batine wa adna darajati zuhdi lan utawi luwe andap-andape derajate zuhud iku ala yaqa'a arep yen ora tumiba sapa wong bisa babi dunya sebab donya fi rukubi maksiatin ing dalem nglakoni kemaksiatan wala fitar kita aten lan ora ing dalem nglakoni ketaatan. Jadi serendah-rendahnya tingkat zuhud itu adalah orang itu tidak melakukan kemaksiatan hanya untuk mendapatkan dunia. Jadi kita itu kerja dengan benar saja itu ya, tidak korupsi, tidak melakukan kemaksiatan untuk mendapatkan dunia, enggak menipu, enggak apa, itu sudah dianggap sebagai zuhud itu. Jadi tingkat terendah dari zuhud itu adalah ketika Allah yaqa'a bisa babi dunya fi rukubi maksiatin wala fi tarkito taatin. Ketika kita tidak melakukan kemaksiatan atau meninggalkan ketaatan hanya untuk dunia. Wa ala darajati lan utawi luweh luhur-luhure derajate zuhud iku Allah ta'khuda arep yen to ora ngalap sapa sira minat dunya saking dunya sayan ing suwiji-wiji. Sayan ing suwiji-wiji. Hatta tak lama saengga ngerti sapa sira anak ahdahu sak temene ngalap syai iku ahabul wa den demeni ilallahi maring Gusti Allah mintargihi tinimbang saking ninggal syai. Jadi orang zuhud itu dia tidak akan mengambil bagian dari dunia kecuali dia yakin bahwasanya apa yang dia ambil itu adalah lebih disukai oleh Allah. Perilaku dia mengambil itu lebih disukai dari Allah. Wa baina hatainir darajataini lan ing dalem antarane iki-ikilah derajat loro. Darajatun utawi ana pira-pira derajat kasiratun kang akeh. Jadi yang paling minimal zuhud itu adalah tidak terjebak ke dalam kemaksiatan atau meninggalkan ketaatan hanya untuk mendapatkan dunia, dan yang paling tinggi itu adalah orang tersebut tidak akan mengambil bagian dari dunia ini kecuali dia tahu kalau dia mengambil itu Allah itu akan lebih suka daripada dia tidak mengambilnya. Nah, di antara dua derajat antara batas limit dan batas maksimal itu ada beberapa derajat yang banyak itu. Ya kasiratun wali zaitilan kedue wong kang zuhud asodiki kang bener. Wali zaitilan kedue wong kang zuhud asodiki kang bener alamatun utawi ana pira-pira tetenger. Alamatun utawi ana pira-pira tetenger. Annahu sak temene Zaid iku layafrohu ora bungah. Iku layafrohu ora bungah. Sapa Zaid bil maujudi kelawan perkara kang maujud wala yahzunu lan ora susah sapa Zaid alal mafkudi ing atase kesepen minat dunya saking dunia. Jadi ada tidak ada uang dia biasa-biasa saja. Ada uang ya enggak seneng, enggak ada uang juga enggak sedih. Itu adalah ciri-ciri orang yang zuhud. Wa nahula satamane Zaid iku layus hilu. Orang nungkulake hu ing Zaid apa talabud dunia luru dunya wa tamat tumulan seneng-seneng dia kelawan dunia. Ama saking perkara gua kang utaima iku khairun wa bagus lahu kedue. Zaid inda rabbi ing dalem sandinge rope Zaid. Inda rabbi ing dalem sandinge rope Zaid. Jadi tanda yang kedua seorang zuhud itu adalah dia senantiasa tidak menyibukkan dirinya untuk mengejar dunia dan menikmati dunia kecuali sesuatu yang baik menurut Robnya si Zaid itu. Faslun wallahu a'lam bishawab. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.